Ya, digoleke jodoh sing sehono marai stroke. Iya. Sapa? Ayo Elisa, ayo. Kudune digoleke sing suwe semangat, kok sing wis stroke. Strawberry kene. Good night everybody. Hello Grandpa. Hello, how are you? How are you? I'm fine. How about you? Can you tell me about what's your plan this day? Let's come to the filming out in the $6 million man. Selesai. Yes. Kuwi kok The $6 Million Man kaya film barang. Aku ra ya Inggris to. Ayo ning kuwi judul film e. Oh. The $6 Million Man. No. Dai sini mai. Yes. Well. Grandpa Sehono, apa kabar? Baik. Kuwi nek ketemu sinden kok ngene iki kudu tata-tata. Mula saiki dagelan kuwi dituntut belajar beberapa bahasa. Lah aku basa apa? Nek tiba-tiba sinden iso basa Inggris. Basa Prancis ah. Jak ngomong basa Prancis. Vous s'appelez comment? Ini betul. Apa? Ini bedi. Basa Jawa iki Prancis campur Jerman ya. Aku sok nang Jerman. Jerman. Sajine nang Prancis. Oh iya, Jerman Pak. ini begini. Aku cinta padamu. Oh, iya. I love you. Juga aku cintamu. Wow, ini. Ini. Juga cinta padamu. Ini. Ya. Oh, ini basa ngendi? Cina, Mandarin. Oh. Pinter. Jepang. Oh, Jepang apane Jepang? Hi. Lah kok singkat banget. Oh, ngono. Ora ono Jepang kok. Mbah Sehono. Hi. Dong nek kene wong bareng aku ning Jepang kok biyen ya. Ya, aku ya hi karo kowe. Awake dhewe pas kulaanan kuwi lho, Kamboja. Sakura. Heeh, Kamboja Jepang. Kamboja Jepang. Edan Elisa iki. Piye pripun bahasa? Saya lincah. Lincah apane? Ya geraknya Lah durung nari kok lincah. Lincah sing kok bahasa Inggris. Oh iya iki. Terlalu cerewet. Ilat ya. Apa kuwi? Apa? Terlalu cerewet. Terlalu triwis aja trewet. Oh, triwis. Alias Triwis. basa Nederland. Kuwi lah. Nyanyi. Oh.